Kita
Seno Pirondo. Halo Mas. Sopo wae? Mbak Jayati, Mbak Nila, Bu Sisi, Bu Sri, Mbak Kandi, Mbak Narsi, Mbak Negi ya Dok. Karawitane sapa Dok? Cipto Laras. Rame ya Mas. Rame, MC-ne sapa Dok? Bapak Sulinsen lagi. Nah cocok. Dok. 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 Nonton payung bengi iki katon uyuh masuk tresno padha iki aku sejoke sinangga manut wirana ngomong ora marang mekanikal uga ora marang yo masuk yo goyang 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 kabehnya apa goyang iki ora marang goyang kok ora parah goyang muser sampe atau saya bersama oh